Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh karo Bu Andar bareng-bareng sinau basa Jawa. Kepriye kabare? Apik-apik wae ya. Alhamdulillah. Saiki ayo bareng-bareng sinau basa Jawa. Babagan sing arep dibahas yaiku pasangan aksara Jawa. Babagan sing dibahas minggu ini yaiku bab sandangan aksara Jawa. Jeling sandangan aksara Jawa no pira? Ya, pinter. Sandangan aksara Jawa ana 3. Kaping pisan sandangan swara, kaping pindho sandangan payidhetwanda, kaping 3 sandangan wianjana. Ya, saiki ayo kepriye sih carane nulis pasangan yang aksara Jawa? Lah, fungsine apa pasangan kuwi? Nah, saiki gunane apa pasangan aksara Jawa? Gunane pasangan aksara Jawa kuwi digunakake nganggo masangi aksara paten. Nang ndi kuwi panggonane? Bisa nang ukara, bisa nang tembung. Saiki dideleng. Nang kene ana aksara H, Na, Ca, Ra, Ka. Nah, aksara H pasangane ditulis nang dhuwur. Na, aksara Na pasangane ditulis nang ngisor. Aksara Ca ditulis nang ngisor. Aksara Ra ditulis nang ngisor. Lan aksara Ka ditulis nang ngisor. Nah, iki carane nulise pasangan H, Na, Ca, Ra, Ka. Saiki do carane nulis pasangane ditulis nang ngisor. Ta ditulis nang ngisor. Sa ditulis pendhukur. Carane nulis kaya ngene. Wa ditulis nang ngisor. La ditulis nang ngisor. Lah, la karo H hampir mirip ya. Cuma H ditulis pendhukur, la ditulis nang ngisor. Pasangan Pa nulisnya nang ngisor, Ja nulisnya nang ngisor, Ja tulisnya nang ngisor, Ya carane nulis nang ngisor, Ya carane nulis nang ngisor. Saiki Ma carane nulis nang ngisor, Ga tulisnya nang ngisor, Ga carane nulis nang ngisor, Ta carane nulis nang ngisor, Nga carane nulis nang ngisor. Iku mau pasangan yang aksara Jawa lan cara nulise. Iku mau carane nulis pasangan aksara Jawa. Nah, saiki dideleng nang papan tuladhane nang kene ana ukara kembang karo numpak. Carane nulis saiki dikeki tepet. Nah, iki mau nang kono ana M bang. Mati ya M-e. Nah, nang supaya dadi kembang M ditulis biasa, aksara biasa. Pasangan Ba didadekno pasangan supaya mati dadi kembang. Nah, carane gawe pasangan Ba. Kono supaya tadi dikei cecak. Ini ya. Nah, kembang. Mone ditulis aksara biasa, Bone ditulis pasangan. Saiki numpak. Nah, saiki tuladhane sing kaping pindho numpak. Nulis no dikei suku M ditulis aksara
aksara biasa. Nah, iki gawe pasangan po. Pasangan po ditulis ndhuwur kayak ngene. Numpak. Mateni to dikei pangkon. Nah, iki pangkon kayak ngene. Dadi nu iki aksara biasa, po pasangane mo, pasangane po. Nah, iki kae dikei pangkon dadi mati. Numpak. Nah, iku mau carane nulis pasangan. Saiki nggawe tembung sing digawe aksara Jawa sing ana pasangane. Contohe mangan tahu. Nulise mo. Nah, mo. Nah, no iki masuk aksara biasa, tulise. Nah, lah iki baru to, tulis pasangane to. Pasangane to ditulis yang ngisor. Nah, to mangan, none ditulis aksara biasa, tone ditulis pasangan tahu. Nah, mangan tahu. Jadi caranya nulis pasangan yang aksara Jawa, caranya nulis kaya iku mau. Jadi nek dipateni paten kaya mangan tahu iki, none ditulis sik, none dadi aksara biasa, tone dadi pasangan kaya kuwi mau. Iku mau carane nulis pasangan aksara Jawa. Nah, ojo lali disinauni nang omah, ya. Tak akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.